Pamirsa, sugeng pepanggihan malih kaliyan kula, Fatika Sari Yulianti, wonten ing pawarta basa Jawi kalawarti Upgris TV Semarang, Jawi Tengah. Ing kalawarti punika sampun karantam manéka warna pawarta ingkang sampun karantam déning tim redaksi. Antawisipun babar babagan pendidikan, kabudayan, lan ekonomi ing laladan Jawi Tengah. Jejangkeping pawarta basa Jawi kalawarti Upgris TV Semarang, Jawi Tengah. Program Studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah utawi PBSD FPBS Universitas PGRI Semarang. Satunggaling program studi ingkang tansah ngudi dhateng rembakaning kesenian Jawi kanthi ngawontenaken manéka warna lomba seni budaya tingkat SMA lan MAN se-Jawi Tengah. Acara punika kasebat gumyabiyaring wiyaksa. Para siswa greget sanget anggenipun nderek lomba punika menapa dene ingkang pikantuk juara kados pundi pawartanipun. Sumangga kasimak sesarengan ing Upgris TV Semarang, Jawi Tengah. Gumebyar wiyaksa 2000 selangkung kadani dening Himpunan Mahasiswa PBSD wonten ing kampus sekawan Upgris tanggal 12 November 2000 selangkung. Kagiatan punika minangka wujud pangiling-iling dinten wigati inggih punika dinten aksara, dinten wayang, saha dinten gamelan nasional. Awit saking punika wonten ing adicara menika kadani manéka warna pamentasan seni budaya Jawa antawisipun pagelaran wayang, kagiatan pelatihan saha lomba-lomba ingkang dipuntunjukaken kangge para siswa SMA. Lomba ing dipunadani inggih punika lomba maos teks aksara Jawa ingkang dipun ikuti 18 peserta saha lomba nembang macapat ingkang dipun ikuti 12 peserta. Para peserta punika asalipun saking 250 sekolah ing wilayah Semarang, Demak, saha Kendal. Saliyane menika ugi kaadani workshop wayang kulit saha pelatihan caraning main gamelan. Sawetawis siswa saking 21 sekolah ing wilayah Semarang dipun undang kangge nderek pelatihan menika. Yang menyenangkan kan baru pertama kali juga kampus di sini. Pesannya untuk teman-teman yang di luar juga melestarikan budaya Jawa seperti mempelajari masalah Jawa atau mempelajari wayang atau budaya lainnya. Kesenian Singo Barong utawi asring dipun sebat barongan lan kuda lumping punika kalebet kesenian tradisional saking Jawi Tengah. Salah satunggaling daerah ingkang taksih nglestantunaken kabudayan kasebat inggih punika daerah Kabupaten Kendal. Kagungan menika dados perangan ingkang wigatos saking budaya lokal ingkang narik kawigatosan masyarakat. Masyarakat Kendal katingal greget lan remen mirsakake pagelaran Singo Barong lan kuda lumping ingkang boten namung minangka tontonan, nanging ugi minangka tuntunan lan lambang identitas budaya daerah. Kados pundi kahanan pawartanipun? Sumangga dipun simak sesarengan pawartanipun ing Upgris TV Semarang, Jawi Tengah. Kesenian barongan lanjaran kepang saking paguyuban marga rukun ingkang mapan ing tlatah Kabupaten Kendal, Jawi Tengah. Nembe-nembe punika ngawontenaken kagiatan pentas. Pagelaran seni tradisional Jawi menika saged narik kawigatosanipun warga masyarakat ingkang kathah sanget. Pramila swasana ing papan pentas dados regeng. Paguyuban marga rukun asring nyelenggarakake seni barongan lanjaran kepang minangka upaya
kangge nglestantunaken budaya Jawi, khususipun ing Kendal. Kesenian menika kalebet seni ritual warisan kuno ingkang gadhah unsur magis lan filosofi pagesangan. Boten namung dados hiburan, ananging ugi ngemban piwucal luhur babagan perjuangan lan kegiatan. Pentasipun paguyuban menika ngginakaken ageman ingkang khas, dipun iringi gamelan sarta nampilaken maneka warni obahan beksa, dados ta gerak lumaksana jengking lan sembah. Kadangkala pentas menika ugi dipun bumboni kaliyan unsur dadi utawi kesurupan, ingkang dados salah satunggaling daya tarik utami tumrap para pamiyarsa. Kagiatan pentas menika pikantuk panyengkuyung saking pemerintah desa lan ugi saking portal resmi Kabupaten Kendal minangka awujud promosi budaya lokal. Kanthi ananipun pentas menika dipun ajab saged nuwuhaken raos tresna lan mangertosi dhumateng budaya lokal ing generasi enem. Paguyuban marga rukun ugi mbikak kesempatan dhumateng sinten kemawon ingkang badhe sinau utawi ningali jadwal pentasipun, ingkang saged dipun pantau lumantar media sosial kados ta Facebook grup jadwal kesenian Barongan Kendal utawi Kaca. Tradisi upacara adat Tedak Siten salah satunggaling adat istiadat Jawi ingkang tasih dipuntindakaken dening masyarakat Kabupaten Kendal ngantos saprantos menika. Upacara menika dipuntindakaken kangge anak ingkang sampun ngancas umur 7 wulan. Minangka lambang pisananipun nginjak lemah sarta donga supados anak menika pinaringi keselamatan lan kabegjakan ing keselamatan urip. Kados pundi prosesi lan makna Tedak Siten ing Kabupaten Kendal? Sumangga dipun simak sesarengan pawartanipun ing Ukris TV Semarang, Jawi Tengah. Makna tradisi Tedak Siten punika ageng sanget minangka wujud panuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung saha panyuwunan tiyang sepah supados putranipun ing tembe saged gesang mandiri tegar saha migunani tumrap keluarga nusa lan bangsa. Prosesi Tedak Siten kalampahan kanthi maneka simbol ingkang ngemot piwulang luhur kados nyucikaken suku minangka pralambang kesucian lair lan batos, mlampah liwati pitu jadah warni minangka simbol pitulangan Gusti saha pacoban gesang saha munggah mudhun tangga tebu wulung minangka pangajap supados putranipun saged gayuh gegayuhan kanthi mantep. Salajengipun jabang bayi dipun lebetaken wonten ing kurungan ayam kangge milih barang minangka gambaran masa ngajeng. Dipun sirami toya kembang setaman supados tansah pinaringan kawilujengan lan kaanan ingkang sae. Saha dipun pungkasi kanthi panyebaran udik-udik minangka piwulang supados putranipun tansah remen paring pitulungan dumateng sesami. Kegiatan pendidikan ing Taman Kanak-kanak salah satunggaling tahap pendidikan dasa rumiyin taksih dilakoni lan dipun wontenaken ing Kabupaten Kendal. Lewat pendidikan ing TK, para siswa dipun ajar sinau sembari dolan, ngembangaken kawasan motorik, kabudayan, lan budi pekerti sawijining umur rumiyin. Kados pundi kagiatan pendidikan ing TK Kabupaten Kendal? Sumangga dipun simak sesarengan pawartanipun ing Ukris TV Semarang, Jawi Tengah. Para siswa Taman Kanak-kanak ing salah satunggaling sekolah wonten ing Kabupaten Kendal katamton saweg nindakaken latihan salat ingkang dipun bimbing langsung dening para guru. Kagiatan menika minangka perangan saking pendidikan budi pekerti lan pembentukan karakter religius wiwit taksih alit. Nalika latihan salat, para guru kanthi sabar saha telaten maringi tuladha gerakan salat wiwit saking niat, tumindak rukuk, sujud ngantos salam. Para siswa dipun tuntun supados saged ngentutaken saben gerakan kanthi tertib lan tenang, kanthi basa ingkang gampang dipun pahami. Miturut panjelasan para guru, latihan salat menika dipun maksudaken supados para siswa sampun kulina nindakaken ibadah salat wiwit alit saha tuwuh rasa tresna dumateng ajaran agami. Saliyane menika, kegiatan punika
ugi nglatih kedisiplinan, ketertiban, saha sikap andhap asor dumateng sesami. Kanthi wontenipun latihan salat menika dipun ajab para siswa taman kanak-kanak ing Kabupaten Kendal saged dados generasi ingkang saleh lan salehah, gadhah budi pekerti luhur saha migunani tumrap keluarga lan masyarakat. Pasar tradisional Pegandon, salah satunggaling pasar rakyat ing Kabupaten Kendal, ingkang tasih dadi pusat kegiatan ekonomi masyarakat sakitaring Pegandon. Senadyan pengaruh pasar modern sampun ngrembaka, pasar Pegandon tasih dipunreksa lan dipunrawat déning pemerintah daerah lan masyarakat. Supados tetep resik, aman lan nyaman kangge para pengunjung. Kados pundi kahanan pasar Pegandon ing Kabupaten Kendal? Sumangga dipun simak pawartanipun sesarengan ing Ukris TV Semarang, Jawi Tengah. Pasar tradisional Pegandon ingkang mapan wonten ing Kecamatan Pegandon tasih dados papan wigati tumrap kagiatan ekonomi masyarakat. Saben dinten pasar menika rame dipunrawuhi para bakul saha panuku ingkang nindakaken transaksi jual tumbas maneka-warni kabutuhan pandintenan. Miturut katerangan pengelola pasar, Pasar Pegandon boten namung dados papan adol tuku, nanging ugi dados sumber panguripan warga sakataripun. Pramila saking punika, pasar tradisional Pegandon dipunajab saged tansah lestari saha dados panyengkuyung ekonomi masyarakat alit. Wonten ing pasar Pegandon masyarakat saged pikantuk sayur seger, woh-wohan, iwak, daging saha jajanan tradisional. Interaksi antawisipun bakul saha panuku ugi nggambaraken nilai kebersamaan, guyub rukun saha budaya rembag rega ingkang taksih kawuri-wuri. Mekaten reroncening pawarta basa Jawi kalawarti ing dinten menika, kula ngaturaken matur nuwun dumateng pamirsa ingkang tansah midhangetaken ing pawarta basa Jawi kalawarti Ukris TV Semarang, Jawi Tengah. Kula Fatika Sari Yulianti lan tim produksi kalawarti Ukris TV Semarang, Jawi Tengah nyuwun pamit lan sugeng pepanggihan malih wonten ing kalawarti candhaipun. Nuwun.